Bening urang bolo, bening urang. Esuk-esuk ana tukang sayur lewat ngarep omah bolo. Gasi. Nah iki golek-golek nemu urang bolo. Wah, dibening asli seger bolo. Nah ngene digoreng. Piro-piro saiki. Dicipi sik bolo ae. Dibening lomboke sing akeh. Asli seger bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Santap bolo, santap. Ya. Anu pepol bolo. Gerak-gerak. Ngonah bolo, ngonah. Santap bolo, santap maning. Mantap bolo. Nasi pedes, seger, nasi panas. Beninge panas. Cocok.